Ku pandang-pandang adik dari seberang, cantik juga rupamu sungguh menawan. Bolehkah abang bertanya, apa adik ada yang punya? Jika belum, ku ingin nyatakan cinta. Jauh sungguh
sapi karo maca Quran. Nah kira dirapi jebol tamu undangan. Rasane bingung isih ra percaya, telung sasi wingi aku isih pacarmu. Sepo saiki ana wong liya, rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu. Awale indah kini berantakan, kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan, kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Ini
asmara menunggu pertemuan tiba. Hati
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Halo Wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kayaknya wis sampe punduk Apa? iya bener kan Ya, wong urip kuncine telu apa? ikhlas sabar golekne Lah kowe. cintaku mbok ya sampun le nesu nesu kabeh
Sedo sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya candiyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa omonane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra moco kelani ngene men anak sing rusak omahe. Ikan Halo, ketemu sakina apal kok. kabar? Kalian mau ngecane kuwi kapan? Kapan-kapan? Dipikir sih, ikune wong tua abot. Oh iya.